Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Nurjanah ing pasinaon bahasa Jawi. Kelas 11 semester Gasal. Bertemu lagi dengan saya Ibu Nurjanah di pelajaran bahasa Jawa. Kelas 11 semester Gasal. Pripun kabare lare-lare sedaya teng griya? Mugi-mugi panjenengan sedaya diparingi kasarasan kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bagaimana kabarnya kalian semua di rumah? Semoga kalian semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bahasa Jawi kepanggih malih kalian daring nggih. Mergone ingkang kepanggih utawi offline niku kangge konsultasi pembelajaran produktif. Mergone bahasa Jawa sanes kelebu produktif. Karena bahasa Jawa tidak termasuk pelajaran produktif, mergone pembelajarannya lewat online utawa daring. Ki panjenengan sedaya yuk sareng-sareng disimak utawa didengarkan sambil diresapi materinya. Apa sih yang akan dipelajari? Nopo ingkang badhe disinauni ing pertemuan iki? Yaiku nganani bab utawa piwulang novel. Kaya dene bahasa Indonesia nggih. Mergone bahasa Jawi kali bahasa Indonesia niku sami pelajarane. Ananging bentene napa? Bentene nalika bahasa Jawi migunakake bahasa Jawi, nalika bahasa Indonesia migunakake bahasa Indonesia. Nggih niku mawon bentene. Materine sami, nggih sami. Novel yaiku napa? Karya sastra ingkang napa nggih? Mangke sarang-sarang dibahas ing salebete materi. Nanti bareng-bareng kita bahas di dalam materi. Saderenge mlebet ing materi, panjenengan kabeh kedah mangerteni napa niku kompetensi dasar. Kompetensi dasar saka piwulang niki yaiku ingkang pertami menelaah teks novel berbahasa Jawa. Jadi panjenengan kabeh bakal mempelajari tentang apa saja materinya yang akan dipelajari di dalam novel bahasa Jawa. Ada pengertian, kemudian ada unsur, nilai, lan jenis. Novel niku nggadhahi jenis pirang-pirang nggih. Salajenge kaping kalih kompetensi dasar napa? Menanggapi dan menyajikan sinopsis teks novel berbahasa Jawa yang dibacanya. Jadi nanti kalian akan membuat sebuah sinopsis dari sebuah novel yang telah kalian baca. Salajenge enten indikator. Apa tujuannya dari indikator tersebut yang harus kalian pelajari? Yaitu yang pertama yang akan kalian pelajari yaitu membaca contoh teks novel berbahasa Jawa. Nanti kalian harus membaca contoh teks novel bahasa Jawa. Kemudian mencermati uraian yang berkaitan dengan mempertanyakan unsur-unsur pembangun novel berbahasa Jawa. Jadi setelah kalian membaca, lalu kalian akan mencari unsur-unsurnya. Kemudian akan menemukan nilai-nilai yang terkandung di dalam novel yang berbahasa Jawa. Jadi kalian akan menganalisis unsur, menganalisis nilai-nilai yang ada di dalam novel. Kemudian yang terakhir memberi tanggapan isi dengan bahasa sendiri. Bahasa Jawa, bukan Sunda ya. Jadi yang anak Sunda belajaran menggunakan bahasa Jawa. Mipil, secuil utawa sekedik bahasa Jawa
ngoko dicampur kromo utawa kromo lugu nggih. Salajengnya mlebet ing materi. Yang pertama dibahas yakuwi pangerten novel. Apa pangertene? Novel yaiku karya sastra awujud prosa kang misuwur. Novel yaitu sebuah karya sastra yang berwujud prosa kang misuwur, yang sudah terkenal. Novel itu bisa nyata, bisa fiktif atau tidak nyata, bisa fiktif utawa non fiktif. Apa ana novel sing nyata? Banyak ya novel yang nyata. Misalnya menceritakan tentang kehidupan seorang pengarang. Biasanya itu tentang ceritanya nyata. Tetapi kalau novel yang biasanya menceritakan tentang percintaan, persahabatan, itu biasanya fiktif atau hayalan. Ya, hanya hayalan seseorang atau hayalan seorang pengarang. Salajengnya sawise pangerten enten unsur. Unsur novel niku enten kalih. Ada 2. Yang pertama unsur intrinsik atau unsur pembangun dari dalam apa? Cerita. Sing pertama tema. Apa itu tema? Yaitu gagasan utama ingkang dasari jalane cerita utawa ide pokok yang mendasari jalannya sebuah cerita. Cerita apa? Novel. Salajenge kaping kalih latar utawa setting, yaiku papan panggonan kedadeane prastawa, tempat terjadinya peristiwa yang ada di dalam novel. Lajeng punjering cerita utawa sudut pandang. Punjering cerita utawa sudut pandang niku dibagi dados 3. Sudut pandang tiang kaping pertama yakuwi si pengarang menggunakake kata aku. Biasane novel tentang menceritakan kehidupan pengarang. Lajeng sudut pandang kaping kalih yakuwi si pengarang migunakake kata orang ketiga, ia utawa mereka. Lajeng kaping 3 yakuwi sudut pandang impersonal. Apa impersonal? Si pengarang berada di luar cerita, yaitu menceritakan tentang apa? Orang lain atau biasanya menggunakan nama seseorang. Misalnya koyo dene cerita Malin Kundang, itu kan tidak menyebutkan nama aku atau dia kan, tapi menyebutkannya nama Malin Kundang. Berarti si pengarang ada di luar cerita, yaitu menceritakan tentang orang lain. Orang lainnya siapa? Ya si Malin Kundang. Mudeng nggih. Salajenge kaping sekawan enten alur utawa plot. Alur utawa plot yakuwi jalannya sebuah cerita, alurnya sebuah cerita. Alur dibagi dados 3. Alur maju, mundur, campuran. Campuran iku wis maju, lajeng mundur, lajeng maju malih utawa maju, mundur, maju. Kelingan nggih waktu kelas setunggal sampun ibu terangaken. Salajenge enten penokohan. Penokohan iku enten pemeran utama lan pemeran pembantu. Peran utama itu tokoh yang sering muncul di dalam sebuah cerita. Lajeng tokoh pembantu, nalika tokoh pembantu yang hanya muncul sekali atau 2 kali di dalam sebuah cerita. Udah nggih nganani penokohan. Lajeng kaping terakhir 6
yakuwi gaya bahasa. Gaya bahasa yakuwi migunakake bahasa napa ing novel niku? Biasane ing Jawa niku, ing novel berbahasa Jawa iku migunakake bahasa krama. Enten nggih sing ngangge bahasa ngoko, nanging nalika ngoko biasane damel kiampek nggih. Bisa nalika panjenengan dereng saged krama nggih ngoko kecampuran krama utawa krama logo. Nggih niku nganani unsur intrinsik. Salajenge kaping kali enten unsur napa? Ekstrinsik. Unsur pembangun yang ada di luar cerita. Yaitu apa? Unsur yang menceritakan tentang si pengarang. Apa saja? Yang pertama tentang latar belakang si pengarang. Kehidupan pengarang, latar belakangnya bagaimana? Seorang pengarang adalah seorang misalnya penulis yang berasal dari misalnya Jawa Tengah, yaitu saka Brebes. Iku larene Bapak sinten nggih, niku tentang latar belakang pengarang. Salajenge kaping kali sejarah pengarang. Sejarah pengarang dalam dunia apa? Seni mengarang, menceritakan sudah bagaimana perjalanannya hidupnya. Kemudian yang terakhir biografi pengarang. Biografi ngertos nggih, biografi ini namanya si pengarang, pendidikannya, sudah membuat buku apa saja atau mengarang cerita apa saja, judulnya. Ya, itu tentang unsur ekstrinsik yang dibangun dari luar cerita atau menceritakan tentang si pengarang. Salajenge nilai-nilai kang kamot ing sakjroning novel. Nilai napa mawon ingkang kamot ing sakjroning novel? Nilai yang ada di dalam sebuah novel yaitu ingkang pertami nilai sosial. Apa iku nilai sosial? Nilai sosial yaitu nilai ingkang napa memahami panguripane wong liya. Jadi manungsa kuwi kudu saling memahami. Niku dinamine manusia ingkang gadahi jiwa sosial. Nggih salajenge nilai etik. Ya kuwi nilai etika. Dadose panjenengan kuwi nalika maos novele ndadahi pemeran utawa tokoh ingkang gadah etikane sopan santune diinggih. Lajeng wonge sing tak mlebete niku gadahi sopan santun, niku kalebu nilai ingkang novel ingkang gadahi nilai etik. Salajenge nilai hedorik. Nilai hedorik niku nalika panjenengan maca utawa maos novel kasebut, panjenengan niku kegawa kaya dene panjenengan niku nderek ngrasakaken isi ing novel kasebut. Misale kaya dene panjenengan maca novel misale Bawang Putih Bawang Merah nggih. Salajenge panjenengan nderek sedih, katut sedih utawa katut jengkel marang si Bawang Merah. Berarti novel niku nggadahi nilai hedorik, baper ya, bawa perasaan novele. Salajenge nilai spirit. Nilai spirit niku napa? Nalika panjenengan maos novel, lajeng novel kuwi duwe gawe semangat panjenengan. Misale kaya dene novel Laskar Pelangi nggih. Nalika panjenengan maos novel Laskar Pelangi, kan niku nggadahi panjenengan semangat kangge belajar. Lawong sing nang apa film Laskar Pelangi bocah wae umahe adoh saka sekolahan, walaupun nyebrangi kali, nyebrangi sawah adoh tenan tetep dilakoni demi sekolah. Dadose niku kan gadahi spirit, gadahi semangat kangge panjenengan kangge apa semangat sekolah. Berarti novel niku gadahi nilai spirit. Salajenge nilai koleksi. Nilai koleksi niku menawi panjenengan maos novel, salajenge panjenengan kepengine duwe lah ora sekedar maca, misalnya maos teng HP. Tapi panjenengan seneng novel niku. Lah pantu maos bukune. Berarti
niku nggadhahi nilai koleksi. Panjenengan pengen duweni merasa memiliki, mengoleksi. Kaya dene misale novel Harry Potter. Nggih, biasanya kan nonton Harry Potter 1, Harry Potter 2, Harry Potter 3 nggih. Niku kan akhirnya panjenengan duweni niat mengkoleksi. Kepengin duweni novele karena aku seneng maca ping pirang-pirang ora bosen. Iku disebut nilai koleksi. Salajenge nilai kultural. Ya kuwi misale sebuah novel yang memiliki budaya. Kaya dene novel misale ing Laskar Pelangi nggih niku enten budaya nggih. Budaya misale ing niku enten lomba-lomba nalika pas acara misale novel sing gadah nilai budayane. Misale enten sedekah bumi utawa sedekah laut nggih niku termasuke budaya. Salajenge sasampunen nilai-nilai enten jenis novel. Napa jenis novel? Jenis novel niku enten novel detektif. Termasuk novel napa? Novel detektif niku. Novel detektif niku novel ingkang nyeritakake pencarian misalnya rahasia utawa ceritane kuwi ngono mencari kebenaran. Enten masalah utawa konflik nanging dereng ketemu permasalahan apa utawa enten pembunuhan novele. Lajeng dereng ketemu penjahate. Lah niku kelebu novel jenis detektif. Salajenge novel roman. Apal kabeh ya novel roman ya. Novel roman punika novel ingkang menceritakan percintaan. Nggih jenengan mangertos sedaya nek novel roman. Rasa ibu terangaken ya panjenengan seneng kabeh ya. Bisa nek ya nek jenengan ora seneng karo roman berarti panjenengan wah ya ora sehat ya. Kabeh mau nek wis mlebu nang SMK berarti menginjak arep remaja. Seneng macani nalika enten novel roman percintaan. Nek ora seneng berarti ora normal. Mboten nggih. Biasane enten sing senenge novel-novel horor. Tapi kabeh mau seneng nalika roman. Roman iku tentang percintaan. Nalika novelnya tentang menceritakan sepasang kekasih utawa menceritakan tentang ya sepasang kekasih ya. Yaitu tentang roman. Salajenge novel misteri. Biasanya nek bocah sing senenge nonton film horor kuwi seneng nonton novel misteri. Utawa novel sing horor menceritakan tentang misteri-misteri ya. Orang mesti kudu hantu utawa setan, tapi nek sing misteri kados niku. Salajenge novel gotik. Apa novel gotik? Novel gotik menika perpaduan antara novel roman lan misteri. Jadi akale filmnya percintaan tetapi enten misterine, enten horore. Iku kelebu novel gotik. Salajenge novel kriminal. Novel kriminal ya tentang misalnya polisi sing ngejar penjahat ya. Tentang kejahatan-kejahatan misalnya pengedar narkoba atau politik itu juga bisa masuk ke kriminal karena politik itu menggelapkan uang itu biasanya kalau politik tentang korupsi ya, identik politik kali korupsi nggih napa mboten. Lajeng nalika pun korupsi kelebune kriminal. Salajengnya yang terakhir enten novel fiksi utawa ilmiah. Novel fiksi utawa fiksi ilmiah berarti novel tentang apa? Penemuan ya. Tentang misalnya tentang ilmiah tentang penemuan baru, penelitian apa kayak gitu ya. Gini niku nganani jenis novel. Matur suwun niku cekap semanten ingkang saged Ibu terangaken nganani novel berbahasa Jawi. Mbok pilih panjenengan dereng mudeng utawa badhe tanglek
Monggo ing kolom komentar ditangglekaken nggih. Ampun kesupen kangge absen, panjenengan komentar kalian nyebutaken asmane, nomor absen lan kelase nggih. Lan mbok pilih enten pitakonan, monggo disertai pitakonan atau pertanyaan sing panjenengan dereng mudeng saka penjelasane Ibu nggih. Matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.